Plok. Ampun. Sing hati-hati Kakang. Rada dene. Wonten dalem sewu Paman. Nggih. Kok panjenengan menika sampun kondur. Inggih. Lajeng pikantuk damel menapa mboten Paman? Kula menika badhe sowan ingkang Raka menika. Raos sing manah kula menika ajrih. Ajrih menawi mangke kula menika kadukan. Nalaripun Awit kersa dalem Kanjeng Adipati. Anggenipun badhe gayuh mundhut garwa. Putri Daneswari. Putri Daneswari menika cabaring lampah. Rikala semanten Kang Mas Adipati menika rak nggih sampun ngendika menawi sak mangke wonten cabaripun utawi mboten renaning saking pundi? Kediri nggih. Mangsa borong panjenengan anggenipun badhe ngrampungi rak ngaten to Paman. Kula menika sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya. Murih kersanipun Kanjeng Adipati menika saged kelampahan. Namung rening ingkang badhe nglampahi menika Putri Daneswari. Kula sampun ngertos. Piyayinipun mila ayu. Oh, panjenengan Dasar sampun putrane ratu, pinanggih. inggih. Ayu sanget. Pantes menawi kapundhut garwa minangka dados sisyanipun ingkang Raka. Nanging imanipun Kesuma Dewi Daneswari menika mboten kersa menawi dipun kersakaken ingkang Raka. Menawi kula menika mangke lajeng munjuk wonten kersa dalem Kanjeng Adipati temtu mboten dados kersa dalem. Kula temtu badhe nampi duka. Nanging kedah kadosa pundi kemawon panjenengan kedah ngadhep Kang Mas Adipati. Malah Mila panjenengan mlebet wonten ing taman menika kados pundi? Kedahipun panjenengan menika rak nggih sowan dhateng Inggih, Kang inggih, Mas inggih. Adipati. Mila kula lajeng jujuk rumiyin. jujuk wonten keputren menika ujug kula namung ingkang sepisan kula menika kepengin kepanggih kalian panjenengan. Lah wong ingkang dawuh menika Kang Mas Adipati kok malah kepengin pinanggih kalih kula menika kados pundi to Paman? Kula menika namung ngeman dhateng panjenengan. Punten dalem sewu lho. Ngeman dhateng kula. Nalika semanten panjenengan menika sampun nate matur dhateng ingkang Raka. Inggih. Estunipun panjenengan menika sampun kagungan krentek. Kepengin sanget ngladosi priya. Nanging reneng ingkang Raka menika nggih dereng mengku wanita. Panjenengan rak tasih ajrih. Nun sewu. Mongko ingkang nama Yuswa menika saya dangu. Saya dangu menika saya midhak. Ingkang suwanipun panjenengan menika ketinggal ayu kinyis-kinyis. Ning rening dipun oyak dening umur. Inggih, ayu menika saya dangu badhe luntur. Lah kok panjenengan malah menggalih ingkang kados ngaten to Paman? Ngaten. Sambetipun kalian dawuh Kang Mas Adipati menapa rak Wonten sambetipun. Sambetipun to. Wonten sambetipun sakmangkenipun. Menawi ingkang Raka menika sampun kagungan garwa rak panjenengan lajeng badhe ngladosi priya rak ngaten. Lah nggih gentosan to Paman. Menawi ingkang Raka menika dereng palakrama tegesipun panjenengan saya dangu menika badhe dados prawan kasep. Menawi mangkenipun dados prawan kasep rak eman-eman sanget ing atasipun Kadang Adipati kok nganti dadi prawan kasep gitu.
Sak menika ngaten. Semah kula menika rak sampun sepuh. Nggih, lajeng. Kula menika namung kepengin ngenemaken. Ngenemaken dos pundi to? Nggih, Tegesipun mangke garwa panjenengan badhe pun nggih badhe kula singkiraken saking kepatihan. kok pun singkiraken lho. Nggih. Sampun sepuh badhe Kula kagem kinten menapa? badhe pun lebetaken wonten salon. Lajeng indak-indakanipun menika menapa malah ngukai-ukai ragat. Lanjipun ragati mengkira nggih mindak enom mindak ayu. Ingkang nama sampun sepuh menika dipun ragati kaya ngapa menika ya wis tuwa. Disawang ya wis ora wangun. Napa panjenengan menika tasih enem? Lho. Sinaosa kula menika sampun sepuh. Ning kula menika rak tasih gagah pideksa. Iya ta? Menika upami. Upami lho. Kok upami? Ya upami menika kenging wangsul. Iya ta? Nggih. Menika upama. Panjenengan badhe pados wanita ingkang tasih enem. Kajeng kula ngaten menika. Oh, Kajeng kula ngaten menika. lajeng wewengkon pundi? Napa Nggih. piyayi sak kiwa tengen mriki mawon apa? Iya mboten tebih kok. Mboten tebih. Mboten tebih kalian kula. Mboten tebih kalian panjenengan. Inggih. Mboten tebih. Mboten tebih. Panjenengan menika kok mbebingung to. Ingkang nama mboten tebih menika tegesipun wanita ingkang badhe kula kangge gantos Nyai Patih menika panjenengan. Terus pundi? Paman Patih menika lho. Terus pundi ta? Kok aeng to? Panjenengan Aeng. menika ngane-anehi lho. Anehipun. Lah, saben dintenipun kula kalian panjenengan menika pinanggih. Nggih. Kula menika pitados sanget dhateng panjenengan minangka tiyang Murangka dalem. ingkang inggih, ingkang kula bektosi ugi dados pengayoman kula. Inggih mergi saben dintenipun kepanggih menika lajeng tukul raos tresna kula kalian panjenengan. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Nanging boten ngaten Paman Patih. Purun nggih. Panjenengan tresna menika boten menapa-menapa. Matur nuwun mugi matur nuwun panjenengan tresna dhateng kula. Namung tresnanipun tiyang sepuh dhateng anakipun kemawon. Panjenengan menika nggih sampun umur lho. Sinaosa sampun umur nanging kula menawi kedang ladosi panjenengan kula boten saged Paman. Mangke kula ingkang badhe matur dhateng ingkang neraka. Nanging kang badhe nindakaken menika kula. Inggih. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Boten Paman. Boten. Boten. Paman lho. Kang Mas. Monggo Kang Mas. Tendalen Kowe saya. kok ya ora ngetutke aku to iki mau. Kowe iki nang ndi tak goleki? Ngonderekan Gusti Adipati. Lah kok dadi njur nglibeng Kula kowe menika ora nderek aku. inggih namung Kudune rak nderekke aku. kula menika lajeng njucuk wonten kadipaten sowan wonten ngersa dalem Jeneng Dipati. Lancang aku ora dawuh sowan kok kowe sowan dhewe. Inggih. Kowe iki ngopo? Inggih. Mboten menapa-menapa Kanjeng. Rumangsamu aku ora ngerti. Yo Eh, api-api. Duka karo tumenggung. inggih menika wae rak kula kanthi. Kula ajak wonten Kediri. Yen nindakaken dawuh dalem supados nglamar Putri Daneswari. Monggo kula aturi lenggah Kanjeng. Lungguh ora kuwi lak ya karepku. Inggih. Kowe patih arep ngatur Adipati. Badhe kurang ajar dateng kula lho Kang Mas. Arep ngatur Adipati. Badhe kurang ajar dateng kula. Mboten. Karepmu piye? Kabul kamu sanane piye? Inggih. Inggih. Tak utus ning Kediri kudune Inggih. sowan ana ing Kadipaten. Ane kok malah blusukan tekan Taman Sari. Inggih, kula Kok sekawit tekan keputren iki ngopo? sekawit badhe sowan wonten ngersa dalem
Namung raos sing manah kula menika tida-tida sanget. Kula ajrih menawi mangke kula menika nampi duka saking ngersanipun Kanjeng Adipati. Inggih ngaten Kanjeng. Dawuh timbalan dalem sampun kula tindakaken. Kula sampun dumugi wonten ing Kediri. Lanjut. Kepara kula sampun aben ajeng piyambak kalian Sang Prabu Dandang Gendhis. Wis matur. Sampun. Mestine Iya, tampa. kula nggih blaka suta menawi kula menika dipun utus dhateng pepundhen kula Kanjeng Adipati Minak Kedali Seta. Maturmu piye? Kula matur blaka menawi kula dipun utus supados nglamar Putri Daneswari badhe dipun kersakaken minangka ngamping-ngampingi anggenipun jumeneng Neng Kadipaten Blambangan. mongko Kanjeng ingkang sinuwun Nggih. Sang Prabu Dandang Gendhis kuwi lak durung pirsa karo aku. Dereng. Ajur. Kula wis matur menawi pepundhen kula menika adipati ingkang sugih. Gagah pideksa bagus pasuryanipun. Ngoten menika ndadosaken remen penggalihipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Mestine wis ana wayanganku ana Inggih, Sang Prabu. inggih. Mantep anggenipun nampi atur kula Sang Prabu Dandang Gendhis. Seksine kuwi lho. Panjenengan menika mbok nggenipun matur menika coblaka kemawon mboten sah mubeng-mubengaken menika. Lho iki wis Aku cocok. rak bloko menawi pepundhen kula menika sugih bagus. Ingkang putra badhe kasengkaken minangka dados prameswari wonten ing Kadipaten Blambangan. Nah, iki Aku rak matur ngono. Cethanipun menika pun tampi menapa mboten ngaten mawon. Sing jenenge patih iso kanggo tepa palupining para nayaka ning Kadipaten. Nggih, sak lajengipun Ya piye? saklajengipun panglamaripun Kanjeng Adipati menika Wah, ditampa. Ditampa. mestinipun ngaten menika. Mestine. Ya, Mestinipun ngerti. inggih. Aku wong sugih. Inggih, inggih. Bagus. Pancen yen wis kelakon Inggih, aku palakrama. inggih. Kowe arep ngersake putri ngendi? Nggih. Mengko tak lamar. Kowe Iya. mau gelenak-gelenik karo adikku. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Kowe niat tenan apa ora? Hah? Nggih, saestu. Tenan. Saestu Kanjeng. Lah Saestu. bojomu kae tak tok kapake. Inggih mangke kula indrim mawon nak mboten menapa-menapa. Kurang ajar. Inggih. Aja diendrim, Atus pundi? mesake. Dipigura wae. Inggih. Kaya ngene iki aja ditiru. Salajengipun. meneh. Inggih. Anjur piye? Inggih. Saking mantepipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Sakwise ditampa. Lajeng nodi dhateng putra-putrinipun. Wah. Gila, kowe arep dikersakake adipati sugih bagus. Ngaten menika. Namung Amung piye? inggih Kesumodewi Daneswari. Daneswari. Kepuranan mesti karo aku. mestinipun. Mesti wis kempi. Mestinipun ya. Kempi ngerti adipati Iya, Minak Kendali Seta. Inggih, ning dilalahipun Kesumodewi Daneswari menika Piye? mboten kepencut kalian panjenengan. Apa urung mudeng? Aku ki kepiye urung mudeng mbok menawa. Ora kepencet terus kepiye? Mongko sampun kula umukaken. Umukaken menawi gagah pideksa bagus sugih. Namung mboten kepencut. Kuwi lagi tak omongi. Inggih. Wingi wis nggawa fotoku mau. Wah, dereng. Ah, Inggih, iki. dereng inggih. Iki foto ora nganti tok gawa. Inggih gambar menika kula mboten beto. Kudune tok Lajeng? gawa. Sang Prabu Dandang Gendhis ngendika, Kepiye? putraku ora gelem nek dipundhut garwa karo Dipati
minak kedali seta. Wis saiki kowe balya wae matura karo pepundhenmu. Nek panglamar ora tak tampa. Piye? Terus panglamaripun mboten dipun tampi Kanjeng. Cabar. Cabar. Inji. Ora ditampa. Inji. Tangeh kowe dadi utusanku. Ora bisa merangkasi gawe. Kowe kuwi ming anut Kowe barang kuwi. Lho ora sampun matur supados cobloko kemawon. Yen Boten matur. mlipir-mlipir. Nggih. Nyerwenteh kaya betet 1000. Nggih nyuwun pangapunten Kanjeng. Kaya simbah-simbah sing dongengi putune. Nggih. Nyatane kowe cabar. Kula nggih sampun ginakaken kekiyatan kula. Namung anggen kula pasulayan kalian prajurit Kediri kawon Kanjeng. Buktimu marang kadipaten kula. Yen ngono kowe aja nganti gepok senggol karo Jogi mboten tresna Mas. kowe ora iso merantasi gawe. Sepisan meneh yen nganti kowe gepok senggol karo adikku, tak tugel gulumu, ngerti? Nggih. Wes. Yen kowe ora bisa merantasi gawe, Nggih. arep ngilani dadane Adipati Kendali Seta. Yo, Sang Prabu Dandang Gendis. Kula ingkang sowan Kanjeng tak trajange dhewe. Tak trajange dhewe. Mas panjenengan to Kang Mas. Ingkang sareh Pangapunten. dipun penggalih kanthi wening Kang Mas. Monggo Ora perlu tak golek. monggo kula aturi lenggah rumiyin Kang Mas. Kaya ngopo? Menawi Sungsang bono balik. Kanjeng Adipati menika badhe ginakaken kekiyatan. Monggo kula aturi lenggah rumiyin. Mangke calon ingkang garwa Sema Dewi Daneswari menika saya mboten remen kalian penggalih dalem. Acetha ngembe karo aku. Injih. Nyepelekke karo Adipati ing Blambang. Injih. Injih Kira ora kedahipun wani ya. damel cara murih supados Sang Prabu Dandang Gendis menika saged lilih penggalihipun. Wis cetha kaya ngono. Wis nganggo pasulayan. Kulo dalem Tegese, sewu. kan sapa kowe? Kula ingkang sinuwun. Lah kok Kula ingkang sinuwun. Layaran lambemu. Awit kula ngrumaosi sampun sowan lajeng boten dipun dangu, boten dipun gape, Nyaru wuwus. menawi boten damel clekit-clekit ngaten. Kowe ora ngerti kahanan. Kowe ora ngerti kahanan. Adipati Kendali Seta ki lagi muntap. Oh, Muring. Bludrek hukuman. injih. Nyaru kono metu sik kono. Lagi darah tinggi. Ora Kang Mas. tatanan nyaru wuwus. ingkang sabar to. Lah Sabar piye ditampik wanita kok sabar? lah ilahi jenamung pun penggalih kanthi wening ta. Namung punten dalem sewu. Prayogi Injih. rening menika wonten kawula ingkang sowan wonten kersanipun Kanjeng Adipati menapa kepareng badhe kula dangu. Sik. Ora timbali sowan. Sowan sesuk kae ana bali. Mboten ngaten to Kang Mas. Dalem sewu sesuk wis didudai. Cobi pun dangu rumiyin. Kowe iki wong endi to kok lucu? Hah? Wong endi kowe? Kula saking gedhe betah kula sowan sak menika kok disemayani niku pripun to, Mas? Wis dibongkari kabeh ya. Kahanan kaya ngene aku ki urung arep nampa tamu. Kowe kok nyelo-nyelo saiki mbok sesuk apa kirim layang sik ngono iso. Boten. Sesuk kula lajeng sambatan. Lucu kowe. Mau ora melu dagelan. Dagelane loro lucu-lucu. Tambah kowe saya lucu mau. Lepat yun pangapunten dalem. Ora usah njaluk pangapura.
Urung apa-apa njaluk pangapura. Menawi kula kaanggep lepat. Apa? Menawi kula kaanggep lepat, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Ket mau kok nyuwun pangapunten bae. Lah dereng dipun paringi kok. Ora kowe sapa? Sapa jenengmu? Kula Joko Langkir, Mas. Joko Langkir. Kok Mas? Kok Mas ki aku masmu ngono kok piye? Hah? Apa Anggepmu apa panjur Mas. panjenengan sinten kok? Mbah. Oh, Oke ono pate. Retyana Pate urung-urung kok Pate. mencereng ya kula niku ora nggih wedi to. Kene Lah iya. Kene Sapa wis wong sing ora nesu? Oh, Teko-teko njur nyebut Mas. yen ngaten kula matur Mas ngaten ya panjenengan mboten trima. Lah ya wong aku dudu sedulurmu kok Nyun nyebut aku Mas. pangapunten ora trima wong aku ya ora kirim. Weh. Arep lucu meneh kowe. Mboten. Aku sing arep ngelucu tak empet. Kono calcul. Kowe guyu-guyu arep ngelucu kowe. Mboten Kanjeng. Nah, mbok Nuwun omong. sewu, pangapunten. Nah, omong ki wit mau ngomong. Nggih. Omong. Are ingkang nembe sowan menika monggo dipun Kowe jadi sak jejeki kowe. Ayo, Kang Mas, mbok injih ampun duka kemawon to. aku arep dangu iki wit mau ngomong. nggih. Ngomong. Mekaten. Iya. Gusti. Lare ingkang nembe sowan menika monggo dipun tampi, dipun dangu. Iya. Mbok menawi mengke saged ngudari ribet panjenengan. Wah, Monggo. kowe prajurit ngongkon adipati. Pirosipun ken matur panjenengan menika pripun to? Ngudari iki. Ngudari iki budhet ngono apa dadak dudari? Lah nggih to Gusti Pati. Rumangsamu aku ki wong ruwet. Lah ning nggih kasunyatanipun cek kados ngaten. Kersanipun kok, Kanjeng Kang Mas. Adipati dipun udari kolormu kuwi. Ribet dalam menika lho. Ingkang kagungan kersa badhe ndhawuh Putri Daneswari. Lak dereng kelampahan, mbok menawi tiyang menika saged sabiyantu panjenengan. Nah, apik kowe. Pripun? Nah, Saya to. sesuk ketoprak sesuk kowe dadi langkir kae. Ya. Kula tak perang mawon. Perang-perang golek sing penak. Kon ngomong geni apik. Lah perang niku nggih toh nyawa lho Kang Mas. Perang niku nggih toh nyawa kok penak. Penak napane? Bras. Apik. Kowe calon bambangan Sapa apik. kowe mau langkir? Kula Joko Langkir. Joko Langkir. Lah kowe sowan ning kadipaten iki duwe perlu apa? Kula badhe matur piyambak. Oh, Wonten badhe ngersanipun matur. Kanjeng Adipati sinten asmanipun? Kanjeng Iki Adipati. Kanjeng Adipati niki. Kang Mas. Kanjeng Adipati menak kedali seto. Nggih. Kedali putih. Oh, kedali putih inggih. Wah, Pedali. Minak kedali putih. Aku nek ketemu kepethuk karo kuwi wis ora iso ngono aku. Wis aku tak Menawi Lho badhe tindak. Are aku. Niku pun kanceh. Mboten mriki, mbok inggih lenggah rumiyin. Niki mboten niki namung gambar. Pun Tak kira kelambu arep turu rono. Boten dalem sewu menawi tasih Lunut aku angger ketemu. tasih dangu anggenipun badhe nimbali kula sampun kula tak trimah ten warung angkringan. mangke rumiyin. Angkringane tutup. Monggo Iki Warung mau dangu. jenenge naminipun langkir bocah sing ndi mau? Kula saking Gedangan. Saking Gedangan. gedhokan. Gedhogan niku papan jaran Kanjeng Sing rodok banter. Sudarwana. Inggih, kula saking Gedangan. Sing rada banter. Matur ki ora templekke kuping. Sing rada banter aku ki rada budhek. Oh, nggih. Kula saking Gedangan Kanjeng. Jarene iki to. Mboten Kanjeng. Mboten Kanjeng. Anggenipun matur menawa kirang cetha kok Kanjeng. Seka Saking Gedangan. Gedangan, saking Gedangan. Gedangan. Sapa sing ngarani gedhokan? Lah, panjenengan ta mau? Gedhokan kuwi yo nggon kandang jaran. Nggih. Kuwi gedhokan. Ingkang ngendika gedhokan menika panjenengan Ah dalem. kuwi Nggih kalih kula Kanjeng. kowe ora apa-apa adegan iki nganti jam 5 esuk. Wis sapa desa.
Pun dipun dangu rumiyin timbangane niki lek selak teteli lho. Piye karmu? Lho bareng ditangu meneng bae. Kula badhe suwita, kajengipun panjenengan dalem midhanget suwita. Oh ngono. Oke. Lagi iki dadi adipati pisane kaya budhek. Panjenengan menika manahipun menika mboten jenjem menika nggih mboten menapa-menapa Kang Mas. Menawi Namung wonten anggenipun kepareng ngendikan dalem menika nun ingkang sewu. sae. Kanjeng, ya piye? Menawi wonten kepareng dalem kula badhe nderek suwita nyuwun pedamelan saking ngarsa panjenengan dalem. Oh, kowe urung kerja. Nun urung kerja, nggih. Menawi dipun paringi pedamelan nggih anggenipun badhe nyambut damel sek nembe badhe ajeng. Oh. Nglepo iso nglepo. Wasis iki nek cara basa sing anu kerja. Kowe gelem kerja. Urung tau kerja. Derek? Ya, sesuk tak wenehi gawean kerja bakti. Kok kerja bakti kados Menika ora pundi to, wonten Mas? brekutengipun to. Wonten biayanipun. Kowe basa apa kuwi biaya? Lah biayaan kowe arep. Kowe arep suwita. Inggih. Suwita kuwi tegese Ngenger. Pados ben pedamelan. kae sing jawab. Lah panjenengan mboten lek damang-damang. Suwita kuwi tegese badhe ngaturaken saha nyorohaken dharma bekti kula dumateng Kadipaten Blambangan. Bagus. Wes. Adipati urung guyu kowe wis ndisiki. Tegese kowe setya bekti marang Kadipaten Blambangan. Injih Kanjeng. Tak jaluk prasetyamu. Remuk kasawurna putung kabandhemna ngono kae. Mbah nggih. Menawi ngaten jejibahan menapa kemawon ingkang badhe dipun patrapaken dhateng kula badhe kula pinangkani bebasan remuk kasawurna putung kasawatna melenyek kacebratna. Bagus. Yo kebacut lemu matur kaya ngono kuwi. Leresipun Kowe kuwi kawula ning Kadipaten Blambangan kene arep golek gawean. inggih Sing jenenge kawula Suwita arep golek gawean ning Kutha Goro. Inggih. Kuwi apese rak kudu duwe pawitan. Lah pawitanmu apa? wah sampun telas. Duwe kemampuan ora kowe kuwi? Nun tegese pawitan. Kowe duwe kabisan apa? Jaya kawijayan, ulah kanuragan, jaya kasentikan, kula ndarbeki mboten ketang namung sekedhik Kanjeng. Ngono, inggih. Kula Kanjeng. Iki ana srong Nggih. kanggo nampak rasaning atiku sing lagi wae nandhang duh kita. Nggih. Nggih. Duh kita menika sida Kanjeng. Duh kita iki Duh kita sedih susah. Patih ora ngerti. Sedih. nandang duh kita menika nembe keseripahan menika nandang duh kita. Lho tegese nandhang sripah kuwi ya oleh. Nggih. Ana wong ana lelayu kuwi Nggih. cara dene dalem duh kita kuwi dalem kesusahan. Nggih. Ning susah sing tak tampa iki Benten. beda. Nggih. Mergo tinampik dening Sang Prabu Nggih. Dandang gendis, dandang gula. Kok dandang gula to, Paman? Ah gendis menika ora gula to. Lah nek kuwi jenenge asma kinarya japa, asma kuwi ora kena dibasake, ora kena ngukung. Estunipun asmanipun menika Sang Prabu Dandang Gula. Ning lajeng dipun basakaken Prabu Dandang Gendis. Wah, kula mathuk menika dipun basakaken yen ngono dalijo iso dadi dali jret. Yo dandang gendis kuwi yo dandang gendis aja dandang gula. Nek umpamane ning Tlatah Ngayogja kono ana sing jenenge Kampung
40-an. Inggih. Kuwi ora kena dibasake. Kula badhe dateng Kawandasanan. Upami Adipati minak kedali seto. Nggih. Ora kena minak kedali putih, ngoten mboten. Ora kena. Seto tetep seto. Seto. Senajan to seto kuwi tegese putih. Putih napa putih? Inggih yen ngaten Putih karo pethak. kula nenggo dawuhipun Kanjeng Adipati minak kedali pethak. Kendali seto. Yen ngaten oke. Minak kedali petak, ya tegese kowe kuwi tata krama. Inggih. Duwe tata krama. Inggih. Udawa danani negari, Inggih. solah bawa kuwi kudu dijogo. Nggih. Langkir. Sira bakal suwita ana ngarsaku. Inggih Kanjeng. Tak todi sepira bektimu marang aku lan Kadipaten Blambangan. Wong suwita kuwi kudu ngatonke dharma bektina. Lelabetanipun lan Lelabuhanmu kaya ngopo? Leres. Yen kowe iso nindakake iki kanthi becik kaya apa kang tak kersake. Wah, kowe bakal tak dadekke lurahing prajurit. Lurahing prajurit. Yen ngaten kula sak kepengin mboten sranta mirengaken dawuh dalem Kanjeng. Yo. Elingno talinganmu kanan kiri. Inggih. Aja nganti sisip. Oke. Lho. Lumarap ana ing Keraton Kediri. Kersa dalem Aku tinampik dening Sang Prabu Dandang Gendhis mergo arep ngayunake Sang Dewi Daneswari. panjenengan dalem dipun tampik Ditolak. Karo sarung. lajeng Aku ngersake. Nganggo pawitan kadigdayanmu Jaya Kawijaya. Dostan. Colongan lho Dewi Kowe Daneswari. iki wong desa, ngerti basa dusta ora? dusta mya Dusta. Dusta mya ngapusi. wedhuse warta Dusta. Dusta kuwi tegese yen basa Indonesia dusta. Dusta kuwi ngapusi. Ning iki beda teges. Dusta kuwi tegese kowe nyolong. waduh Nyolong. Dewi Daneswari colongen saka Kraton Kediri lan sowan ke marang aku. nyun pangapunten nuwun sewu Pak Kok Pak El? kula menika wonten Aku rabi mbokmu kapan? kula wong lek Wis suwe-suwe tak gajul tenan kok kowe. aturi pripun Bocah kok Kanjeng janake Adipati. Kanjeng Adipati Adipati kok kok Pak E. Kok Pak El lho? punten dalem sewu Kanjeng Adipati Pak D. Duh, malah Pak D. punten dalem sewu kula menika wonten dusun menika dipun wuruki perkawis kautamen. Menawi sak menika kula kedah colong jupuk menika dereng nate ngayahi jejiban ngaten menika. Yen durung tahu iki kudu tok lakon. Bektimu marang Kadipaten Blambangan kuwi mengko bakal munggahke derajat. Menawi kelampan kula badhe dipun dadosaken lurahing prajurit. Lurahing prajurit Menawi mboten kelampan ketok gulumu Lho. padake dosamu. pripun Mas? Ayo mengko siramu diganti tokolan kae ayo. Sagora, Nggih. Sendika. Nah, rak ngono. tinggalke. Sendika. Sampun. Kawananipun Kang Mas. Mugi-mugi saged kelampan. Menawi nitik dateng lare menika kula pitados. Pitados. Bocah iki mau mejanan. Inggih. Katone kaya ngono, nanging aku percaya. Yen dhewe duwe kaluwihan, Inggih. mesti bisa kelakon. Inggih Kanjeng. Mugi-mugi kemawon. Mangke saged kiwanan. Pinaringan Putri Daneswari mesti menapa kemawon iso Kang bakal tak Mas. hukum. Nggih kula. Siagakno para prajurit. Inggih. Mbok menawa mengkono panluruking wadya bala saka Kediri ditanggulang.
Oh iya sendika. Cok, Pager Betis, Kadipaten Blambangan. Bareng Kanjeng. Ya. Monggo Kang Mas. Kula dherekaken. Oh, malu. Maka dhisik ta. Kowe kuwi sapa? Lumebu ning keputren kok njur nggeret aku. Kula maling. Maka dhisik ta bocah bagus. Kowe kuwi maling. Nggih, Lagi iki aku nemoni ana maling kok ngaku. maling jujur. Nek kowe maling, mlebu ning keputren kuwi kleru. Keputren kuwi ora ana apa-apa sing ana mung pasren. Nek Kula- pancen kowe ki arep maling kae. Sisih kono kae ana panti harta. Kowe arep njupuk apa wae ning kono kae ana. Ingkang kula sedya kula badhe mendhet panjenengan dalem. Kula mboten butuh dhuwit. Kula mboten butuh Raja Brana, sing kula butuhke panjenengan. Aku kuwi menungso. Duweni rasa. Dudu barang. Kok njur arep tok colong abdur kudu manut. Kula nyendikani ingkang nyeraya dhateng kula supados kula ndusta panjenengan dalem. Rak leres to panjenengan dalem niya Raden Ajeng Daneswari putri ing Praja Kediri. Leres. Bener. Kok dhisik. Kowe wis ngerti karo aku. Kun taping asma panjenengan dalem menika sampun saendenging Rat Pramudita. Sedaya sampun sami mangertos. Kaya ngapa to? Putri Kediri. Jebul tetela Sulistya ing warna. Sak menika monggo mumpung dereng dipun ngertosi dening para prajurit jagi. Panjenengan dalem rungkat sesarengan kalian kula. Kisah saking Praja Kediri. Kok njur kesah-kesah perkara rangkat perkara lunga bareng karo kowe gampang. Kok gampang-gampang kepripun? Lho ya gampang. Aku saiki tak takon. Sesilihmu kuwi sapa? Lho, Lho ket mau ki aku ora ngerti jenengmu kok. Wong ditakoni ya ora kandha. kula langkir Langkir. bakul kubis menawi wonten dusun Gedangan. Namung sak menika kula sampun dipun seraya dening sesembahan kula ingkang badhe paring kekucah dhateng kula Den Ajeng. Sesembahanmu kuwi sapa? Kanjeng Adipati Minak Kedali Seta ingkang mbabar adil wonten ing Kadipaten Blambangan. Oh. Dados Yen lampah kula ngono, saking Blambangan tekan ngriki menika Pancabaya sampun boten kula paelu. Lho, kowe diseraya sesembahanmu ndosta aku. inggih. Nek wis kelakon ndosta aku terus Ayih badhe kula kanthi wangsul dhateng Blambangan, badhe kula pisungsungaken dhateng Ratu Gusti kula. menawa aku wis kelakon mbok pisungsungake marang Ratu Gustimu. Inggih. Banjur kekucah apa sing bakal diparingke karo Oh, mboten baen-baen. Bobotipun kula menika namung tiyang dusun. Namung badhe dipun paringi ganjaran minangka lurahing prajurit. Lho, napa mboten elok? lurahing prajurit. Inggih. Kuwi nek kowe bisa misungsungake aku. Lah inggih, Nek ora bisa, kula badhe dipun pejahi. Badhe pun paringi pidana. ya wis aku gelem tok colong. Eh, Lho piye ta?
Jarene kowe iki arep nyolong aku. Mbesan aku saiki gelem tok colong kok kowe kaget. Gumunku sing arep dicolong kok ya etel wae. Kula menika saestu badhe nyolong panjenengan kula kanthi wonten ing Blambangan lajeng badhe kula pisungsungaken dhateng Ratu Gusti kula supados kula pikantuk pedamelan. Mbok colong ya colongen aku kantinan aku saiki ora apa-apa. Oke. Mongko dhisik to. Aku gelem tok colong. Gelem tok jak rangkat saka ing keputren Kediri nanging ana nanginge. Kempun sakniki alon-alon mawon sakniki monggo lajeng bidhal. Mengko dhisik to, anggonku ngendika ki durung rampung kok men kesusul arep budal wae. Sak gantian bis. Aku gelem rangkat bareng kowe. Inggih. Ning ana nanginge. Kuwi dibenake dhisik. Menawi menika pitumbas lajeng pitumbasanipun menapa dinajeng? Aku gelem tok colong. Nggih. Waton ora dipisungsungake kanggo Ratu Gustimu. Lho, lah nggen kula nyolong menika badhe kula pisungsungake kok njero ora dipisungsungke niku pripun? Langkir. Nek umpamane kowe kuwi mung dadi lurahing prajurit. Nek ana ing Kediri kene umpamane kowe kuwi bisa suwita ning Kediri banjur didadekake Wiratamtama, Tumenggung utawa Senopati ngono ya luweh hormat tinimbang dadi lurah prajurit. Katimbang dados wonten ing Blambangan kersa dalem supados kula suwita wonten Kediri. Lho la iya to. Kula kedah ngaosi dhateng atur kula dhateng ratu sesembahan kula. Rene kula sampun sagah, monggo sakmenika panjenengan dalem kula kanthi wangsul. Aku gelem tok jak bali. Waton ning ora kanggo sesembahanmu, ning kanggo kowe. Gelem apa ora? Nek ora gelem ya wis, kowe ndang bali ning Blambangan bakal diketok. Sekedap to. Olo. Ngendika dalem menika saestu menapa aja-aja gur nggo abang-abang lambe adate wong wedok ki mung dienggo abang-abang lambe sikae dijanjeni. Kuwi nek liyane Daneswari, nek Daneswari ya ora. Aku kuwi putraning ratu. Umpamane Kakang Langkir kuwi nampa tresnaku. Apese nek Kakang Langkir kuwi dadi putra mantu ratu lho Kakang. Putra mantu ratu kuwi nek mung karo lurahing prajurit nek ya adoh sungsate to. Wis saiki coba pikiran. Aku kurang apa? Nek aku kuwi dipisungsungake marang Ratu Gustimu apa kowe iki ora eman-eman to Kakang? Nek kowe ngono mesti wis hooh. Nun sewu, panjenengan dalem menika putraning piyayi, putraning ratu. Upama mengkone duwe bojo kok mung Joko Langkir asli gedangan sing saben dinane bakul kobes nyambitani sing kasile kala mangsa ora mingsra. Aja-aja kek mung sembrono pangandika panjenengan dalem niku mboten ah. Kakang Langkir. Sing jeneng rasa tresna kuwi tuwuh saka telenging ati. Ora mawas marang derajat pangkat apa dene kalungguhan. Ora mawas marang kebiaring bondo. Tak kandhani ya Kakang. Para raja penglamar kang ngayunake aku kuwi tanpa wilayane cacahe. Siji wae ora ana sing tak tampa klebu sesembahanmu. Kanjeng Adipati minak kendali setu. Kok ora ana sing ditampa bareng karo aku kok makpres. Loh, aku mau rak wis kandha to, sing jeneng tresna kuwi rak ati. Perkara ati kuwi nak ya beda to, Kakang. Menawa atiku kuwi mung bisa cemantelane marang kowe. Jur aku kudu kandha apa coba? Menapa pangandika dalem menika jumbuh kalian ngendikanipun para sepuh. Sing jarine
Unen-unenipun ngaten. Gegarane wong akrami tutu banda tutu rupa. Nggih napa senes? Ora sisip Kakang. Amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel tan kena tinambak arta. Kaya ngendikane para piyai sepuh kang Nggih. kawuri. Apa sing tok kandhakake kuwi mau ora sisip Kakang. Sing jeneng rasa tresna mono ora mawas marang kebiaring bondo. Donya derajat pangkat lan kalungguhan. Sekar pangkor kang winarno amadani petenge ngrasa ati Aku dhewe uga ora ngerti. Sakwise aku ketemu marang Kakang Langkir. Banjur rasa tresna kuwi tuwa dhewe ana ing atiku. saestu napa? Payingan hatiku marang sirada nimas ana piyayi kaya ayune kaya ngono to. Muga muga dadoske sang samhan
Inggih Denajeng. Tak jaluk kandhangmu kuwi mau kabeh. Inggih. Ora mung lames sono. Atur ingkang sampun kaweca wonten ing lati kula. Kula mboten badhe leleng. Warat. Pawangan nom-noman ra urus kowe, wani mlebu ning Taman Sari. Sik, iki ral sepangendi iki? Aku prajurit dudu wae. Kowe prajurit. Lajeng kok lumebet ning taman kagungan dalem Denajeng Daneswari menika ingkang nimbali sinten? Iki kewajibanku jaga Taman Sari. Sik pranatan wonten ngriki sing oleh sowan sinten mawon? Ana ing keputren kuwi ora sadengah pawongan bisa lumebu ning keputren apa meneh Kyai Kakung. Nah, Yen ora katimbalan ora dikeparengake. yen ora katimbalan ora diparengake. Kowe iki lenang apa wadon kowe? Loh, kok dadak takon? Kok telunyuan ning taman ngene? Loh, sampean lanang apa wadon kok ya iso telunyukan ning taman riki? Iki kewajibanku. Kula ya kewajiban. Kewajiban kowe wong endi kowe, Pun, sakniki bloko-blokonan mawon. Kula niku maling. Heh? Kula niku maling. Dadi kula leh kula mlebu taman riki kula rewangi ngapalke mantram sakti. Nganti kula iso ngendhekke beteng wonten ing Kediri, mlumpat beteng nglimpekke sampean barang niku. Nek kowe maling manut aku tak rangket. Oh, nggih. Sampeyan aja ngrangket kula. Loh. Wah. Sing hati-hati Kakang. Rada dene. Perkara iki mesti bakal dadi gedhe. Lah kita kriwikan dadi grojokan. Sadurunge dadi grojokan, mbok sampean melu kula. Kakang Patih Julungan Paring dawuh, Sinuwun. lan sliramu Nger. Inggih kula Rama Suryaka. Kepiye kabul kawusanane rikala semono okeng para raja penglamar keng padha mapan ana ing Kediri kene. Namung setunggal ingkang ngeyel kula wingi Rama. Ning njur Kepate saking Blambangan nanging sampun saged kula tingkes kalian para prajurit dalem. tegese wis bisa dirampungi. Inggih sampun. Ora gawe dardah ing Kediri kene. Lengkang Swan Sang Prabu. Iki prajurit tunggu kemit. Nggih, Kedandapan nemu teko ngopo? ketiwasan. Loh, ketiwasan? Ketiwasan ngopo kowe? Menawi wonten Taman Sari enten Durat Moko. Taman Sari? Dalam apa? Badhe nggibang Kusuma Dewi Daneswari. Menika Rama ingkang kula kuwatosaken enten menika Rama. Mergo keng para raja penglamar sing ditampik dening kadangmu Daneswari. Apa ya kuwi tunggaling para raja-raja sing nglamar Daneswari ana ing Kediri kene. Kuwi Sing mlebu ning taman. wong-wongane iki ratu apa kuwi? Senes namung tiyang dusun kok. Kok aneh bocah desa. Titikane apa kok bisa ngarani bocah desa? Nggih. Le ngagem penganggon niku namung wah, mboten bejaji menika. Njur wis tak cekel ngono apa piye? Tak cekel. Kajeng kula cepang. Lho kok kajeng kula iki piye? Kowe iki prajurit kok kajeng kula? Tak cekel. Ana maling mlebu keputren terus konangan, tok konangi, tok cekel to. Anggih kula cepeng ning mboten purun. Lah yo jenenge maling dicekel ya ora gelem to. Kowe kok Apa meneh cah yo? Aduh, kowe aja nambahi bundeting penggalihku. Wis Saiki aku menika penggalihke putraku gegering Kediri kok mah Penggali Rama wis bundet darani kok. kula kalian maling menika dados pasulayan. oh, Terus tok cekel. Sinten? Lho malinge mau to? Mboten purun.
kowe iso tak dugang lho kowe. Kowe iki prajurit tandan kok le matur kowe iki iso jaga ora? Wis saged. Sing jenengane maling iki ndi wae dicekel ya ora gelem. Yo cekel dipaksa cekel. Cetanipun pasulayan kula kawon ngoten lho. Sik malinge iki jare mung cah desa. Nggih. Lah kowe iki prajurit Kediri kok pusat cah desa kalah. Menawi cah desa nek didaya terus pundi? Tapi nek sampean dalem Ya kowe aja nyalahke bocah prajurit kuwi. Nek kowe nyalahke ya karo Ki Anapati Julungwangi. Wong biyen sing nama prajurit Julungwangi kok malah nyalahke prajurit. Ya nyalahke Julungwangi. Nek pancen cah desa kuwi sekti. nggih. Yo saiki putraku kepiye ning Taman Kaputren? Tase teng glenik teng riko teng taman. Lho, Kepiye to iki? Lah kok malah jenenge. Wah, kowe engko iso tak antel. Jare dicolong kok ten glenik iki piye? Kowe aja ngisen-isen ke aku lho. Neng kene iku sing nanggung aku. Aku nanti dilelehke ingkang sinuwun. Angge kula pasulayan niku mlajar. Taso atur dumateng sampeyan. Saiki ku piye saiki bocah kuwi? Tase teng riko. Lho, mboten iki ngene wae. Julungwangi. Ora rampung-rampung iki monggo. iki. Ngene wae. Cekelan maling sing ana ing Taman Kaputren. Tak Oh, iya. pasrahke marang kowe, maling cekel disuwake rene. Sendika. Kurang ajar arepe. Iki pancen bocah desa ra yo. Ayo ngaku. Gene ming wong kaya ngono kok nganti ngalahke karo prajurit rereanku. Kowe maling kowe, Mas mangkirian to Mas. Loh, kok Mas dengkulmu kuwi. Kula niku ora ngerti napa-napa kok dadi Loh, pilonan. kowe ting-ting nang Kowe rego. sing maling nang Keputren ya? Njupuk apa kowe? Sing ajeng kula jikok niku napa? Ora ngaku. Ora ngaku. Mangkirian. Kowe ora ngaku. Pak Dik mangkirian to. Iki patah kok bakde. Dugang mawon, Paman. Didugang mawon. Sampeyan kan mbok ampun. Kula niku ora ngerti napa-napa. Mengko dhisik. Mesti ngerti. Wong kowe iki mau lingguan ning arep regol. Kowe mesti maling. Ah saiki tok deleke ning ndi? Sing Putri dideleki dan napa? Putri Daneswari tok delek ngaku ora? Mangkirian to kok njur mati Iki malinge ndi? Iki tok malinge iki tok. Kowe malinge kowe. Mate. Nggih mangkirian. Maling niku wonten kali napa? Aku ki menyebut kok. Kudu kangen. Maling sing ning taman. Wis ning regol iki. Iki maling. Maling Putri Daneswari saiki ning Sampeyan ndi? kok ndak mau kula maling niku pawadane napa? Iki Nggih. maling iki tok. Iki tok. Senas. Mangke riyen, Paman. Malinge iki tok. Senas. Mbok iki. Julungwangi Dadi maling enten kali niki. ditelesih sing tenan. Ditelesih sing Jenengan tenan bener. Kula niku ora ngerti napa-napa kok kena aradan. Kok ora ngerti ngopo-ngopo, wong maling kok ora ngerti ngopo-ngopo. Sampeyan kok maksa nek kula maling niku kula niku ora napa. Nyatane kowe ning regol taman. Napa nek teng tegal niku mesti maling. Iya. Wis sampeyan Sing kondo iki. sampeyan ampun adu-adu lho Mas. Sinten sing kandha kula niku. Nek taman iku enten maling ngoten lho niku mate. Lah yo iki ta malinge. Senas. Ora iki to. Wirawati. Kowe nek matur sing cetha lho. Maling sing mlebu ning Taman Kaputren bakal jawat putraku Daneswari. Monggo sing mapan ning Kaputren bocah iki. Bener. Bocah iki sing mapan ning Kaputren. Nggih, kon tegese iki maling. Kaputren, Nggih, iki kebener Senas maling. menika. Senas menika. Jenengan nggih waton ngawur niku. Nah, nggih. Jeneng sampeyan. Jur maling iki jenenge sapa? Waduh, kesupen kula mboten tangkel Oh naminipun. ning ning iki udu. Senas. Oh, apa jenengan Kang Klentu kok, Paman? Nggih. Mangkirian kula niku ora Kowe ngerti. mirang-mirangke. Mila kula menika wonten ing sak jawining beteng Kediri. Kula niku bingung carane ajeng mlebu kraton niku pripun. Kok sampean kok rawuh terus jempalane kula. Aku tak arani maling kuwi mau dilapuri Iki iki. ane nek kula maling niku napa? Mengko dhisik. Ya ora ono. Apa Kowe nalika ning Taman Kaputren Nggih.
ngerti dhewe Nggih, sing arep nyolong putraku Daneswari. nggih. Kowe wis omong-omongan, Sampun ngerti jenenge. dereng. Wong jarene wis omong-omongan kok ora ngerti jenenge. Kowe iki perjuret ning rada pekak iki. Lah nek ya leres kok wong jenenge maling kok dadak takoni jenenge. Sampai ngaku maling ngoten nih. Ning Iya, iya. iki udu. Senes Den Mas. Ada di kula to. Senes. Wah, sampean nggih ngawur mawon kok. Ya njaluk ngapura aku. Jaluk ngapura pun ngantemi ping 7 kok njaluk ngapura. Engko Nuwun dhisik. sewu. Coba tak telsi luwih dhisik. Inggih. Iki bocah saka ngendi kok mapan ana ing Regoling Kaputren. Sopo jenengmu? Kula Aguna, Pakde. Loh, Iki matur nang ngersane ratu. Wis semban. Kowe iki Sabar to, Mamat. gendesanen banget. Lah kula dereng nate sewonten kraton niku menika sinten? Iki ingkang sinuwun Sang Prabu Dandang Gendhis. Nggih, nuwun Kok sewu. Pakde entuk mbokmu gedhe mau. iki engko iso tekan ngendi-ngendi lho nek aku ngomong. Sampun Nyebut Pak, dan nyebut menawi Pak. panjenengan sampun cekap kanca-kanca kemawon ingkang ngaten menika. Nuwun Gini. sewu. Sinuwun kula Aguna saking Gunung Lawu. Saka Gunung Lawu. Nggih. Kok bisa dadi kowe mapan ning Regol Taman Kaputren kuwi? Niat Golek kula apa menika kowe? badhe pados pedamelan wonten ing Kraton Kediri ning rene kula dereng nate sowan wonten ing kraton. Kula niku bingung carane mlebu kraton niku pripun. Terus rawuh niki wau. Iya ya. Oh, dadi kowe arep mlebu kraton bingung tingak-tinguk. Nggih. Ah dicubriani karo paman Julung. Tak larak tak antel. Oh, nggih. Tanpa ditakoni, njur kowe diajar, dilarak. Nggih. Dijak sowan iki. Nggih. Wong sampean ya piye sepuh ning ora genah kok. Ah, diganti mawon. Ora ana sing iso. Ning kedahe mila di anu kok dipun suwuni prisa kok kowe maling apa udu ngoten. Ayo maling kok ditakoni. Lah ya nggih ditelsih hangung rumiyin cetha perkaranipun durung Saking cetha perkara. mantul kula jengkel kula dilapuri niku malinge gendulak-genduli terus ingkang putra nggih mboten wonten ingkang wonten namung menika. Ning saestu sinuwun kula Mboten mboten. kok gendulak-gendul iki apa iya apa ora. Nah, Gitu. Iki wis arep nyemplung lho iki. Wis kene wae. nggih kula sinuwun. Ngene. Aguna. Nggih. Mengko ndak tekan ngendi-ngendi. Inggih. Yen pancen kowe jujur bakal golek gawean ana ing Kediri kene. Nggih saestu. Wektu iki Kediri lagi ana ribet. Mergo putraku Daneswari dicolong dening pawongan saka Taman Kaputren. Kaputren Kediri. Yen kowe bisa balekake putraku Daneswari, mengko bakal tak paringi ganjaran kalungguhan sing imbang karo labuh-labet. Mbah. Ah, ning nun sewu ingkang sumerep Durjana ingkang mlebet menika sinten? Ah bocah kae Titikane Wiropati. Wiropati. Lare nom-noman niku pripun? Baguse nggih kados jenengan niku. Nah. Ning udu iki. Senang. Dede. Iya. Sandangane Enggak, ya mawon. sandangan bocah desa kaya iki. Nggih, nggih. Oh. Nggih. Nggih. Nuwun sewu sinuwun. Menawi menika serahanipun kula dipun tampi suwita kula sagah. Kula ngerti niku malinge. Tegese kowe wis ngerti malinge. Dadi kancamu malinge. Lho mangke riyen to. Loh, kok muni kula ngerti iki? Nek miturut aturipun Mas Prajurit niku ngoten niku. Bocahe bagus. Dedeg piadeke nggih meh padha kula. Ya, Kula Ngerti. gadah pangiro niku kula ngertos. ngerti. Nggih. Malah sing mlebokke rene kowe mbok menawa ngono kuwi. Sampeyan niku kok malah ngerti niku sampeyan niku sing dalangi napa pripun? Ih, Lah wong kula niku mengagi duwe pangiro. pangira ning ora Nggih. tepung karo maling kuwi. Ah dereng. Ning ngerti. Ngertos. Percaya. Nggih. Yen pancen kowe saguh napa dijiwani iki, tindakno dina iki. Sendika. Tak kandhani prajurit Nyun pamit sinuwun. Kono, Nyun sing pamit pangestu. Kakang Julungan. Apa kira-kira sampean yo percaya
yen Aguna iki mung bakal temen ngestoke marang dawuh. Inggih, yen wonten ing manah menika inggih radi tidha-tidha menawi pitados dumateng ingkang katemben kemawon panjenengan dalem utus. Menawi kula kok sarujuk sanget. Kawicaksanan Rama Prabu Dandang Gendis. Lha tiyang dusun kala wau sinten Aguna kala wau. Rai mila piyambakipun ingkang boten tumindak nyolong diajeng Daneswari. Piyambakipun kedah mbuktekaken menawi dede piyambakipun niku nyolong. Yen ngono awat-awatono wae. Yen ono tumindake Aguna sing ora bener, kowe tak pasrahi Pusaka Rama. Oh nggih, nggih. Monggo Raden kula dherekaken sawetawis. Nggih, Mamang. Ya, Pun pamit Romo. Menawi dumugi wonten ing dusun kula tasih tepih dinasih. Menawi panjenengan dalem ngersakaken badhe ngaso rumiyin mboten napa-napa mangke kula tenggani nek ngersakaken ngunjuk ya tak goleki banyu. Ya wis Kakang. Gandeng awake dhewe iki anggone mlaku saka kraton Kediri nganti tekan papan kene iki wis sulung leren dhisik. Sek. Kowe tonton. Kok lunga suwe banget to Kang kowe iki. Sik toten. Lah wong aku urung Ngapusi jare urung tekan titimbang saku kudu bali to. saben ngat arep bali. Saben ngeten. Sik Kakang. Wanita iki sapa? Menika Raminten. Sing Kangen tak karo takon. aku ora to Kang. Ya nek le kangen ki kangen to. Nek ra yo yen gawean kurung rampung aku ra yo urung bali to. Kok suwe Kok dhisik banget. ta kok kangen-kangen barang iki kakek apamu? Belul. Lah kok apa Aku ki menika nek- Raminten. Lah iya aku ora takon jenenge ning kuwi iki apamu. Kok njur nganggo kangen-kangen barang. Jarene kowe kuwi urung duwe bojo, urung duwe pacangan. Aku ki saben dina nek ora turu jejer kowe aku ra iso turu Kakang. Terusno. Ayo sing marake nyelekit meneh. Kuwi Aku nek dudu apa-apamu kok njur turu bareng-bareng. Adus ya bareng. Apa meneh njur? Lah karang biyen jaman isih cilik iki aku sing kondhuwel to. Kowe iki apane sapa? Lah aku rak ya jare katresnanmu Kok Kakang. kater ora sembrono. Iki buyar kabeh nek kowe ngono. Kakang sik. Mengko dhisik Kakang. Iki lho, wong lanang bola-bali wong lanang ki ya kaya ngono kuwi. Jarene urung duwe pacangan, urung duwe bojo. Sabar-sabar kok mesti ngono kuwi lho Kakang. Jen aku ki mbuh. Aduh, Dan kowe iki ora nyelekit to. Tenan dalam tak aturi mundut preso iki sapa jajali? Kula aku Lho, kok sapa? Lah nek wegah ya ora bakal rampung iki arep nganti jam 5 esuk. Apa? Lah iki panjenengan kudu mundut preso dhewe. Ya ora takon iki ora bubar-bubar. aku ora arep takon sing kudu kondo kuwi Kakang Langkir. Wanita kuwi apamu? Raminten kuwi apamu? Ya saiki kowe kondowo, kowe iki apaku? Ning aku nek turu ora bareng kowe. Ah, wis ta, nek omong turu mengko dhisik. Kowe iki malah sing dikandhake mung perkara tidur. Wis ta Kakang saiki kuwi kondo sing jujur karo aku. Nek pancen Kakang Langkir kuwi wis duweni katresnan, wis duweni sisian apa meneh bojo. Ya wis, aku tak kondur ning Sekedap to. Den aja, sekedap to. Mbok nek arep bali ya ben bali to Kakang, kowe engko bali karo aku. Kowe iki ya ora dong. Lho ya, Ya ngene iki sing diarani sawo, dompol iki sik ora ngerti. apa kuwi? Bojo loro rebutan sawo. Ora mengko dhisik lho Kakang, nek mung bocah wadon kene iki ora ayune kaya ngono kuwi. Lah ya mesti Lah kuwi iki sapa to Kakang? Iki putraning ratu, putrining ratu. Ha iya. Lah kok melu? Rabahen-bahen. Lah kok melu kowe Kakang? Ya ora apa-apa to wong. ya iki ki calon garwaku. Weh niku ki wong ora ndek apa-apa kok. Lho ora duwe apa-apa nek aku tresno nek ya ora apa-apa wis kowe bali. Kowe Wah, kalah karo aku. mboten.
nek ra bali, nek bali nggih karo Kakang lah. Ya ora wong iki katresnanku. Wong kuwi dibali karo Kakang, kalau Kakang aku teciwe. Sengit aku. Ten kowe iki kondone adikku ten. Ora takon aku kok kon tak kondo. Lah wong loro padha atose. Sing kene wegah nyetrake, kene ya wegah takon, kene wegah bertanya, kene takut menjawab. Ayo wis ora rampung. Mergo iki kowe lho, Kang. Ya sing kudune nyethake perkara iki kowe lho, Kakang. Oke. Wong lanang kok ora tanggung jawab. Ya nek jawabe iki ya ning aku sing ngabotki nanggunge kok njuk kepiye. Den Ajeng, menika raminten. Aku wis ngerti kowe mau wis kondo nek kuwi jenenge Raminten. Wiwit alit piyambakipun kalian kula bebasan yen turu yen ora tak keloni ora iso merem. Kuwi meneh. Iki kelone cah cilik ya ora kok keloni ngono. Iki nek adus niku yen dudu kula sing ngancani dheweke megah ten sendang. Mergo dheweke niku adi kula tunggal mbok, tunggal bapak. Olo. Neng tenan, Raminten kuwi adimu. Lah nek ora tenan kok ya kula niku duwe pamrih napa? Kok njur ngene iki? Ngerti aku. Karang nek karo karak ya beda adoh dadi ra. Lah ya rasa ngono kuwi kok njur malah nyemoni liyane. Iki Ketoke kowe kok ndoro aku nek jare kowe nyemoni wong to. Kowe nyemoni bojomu to. kowe dan Aku diantem kene aku. Gede banget. Kuwi aku mau ndak wong kowe sing ora-ora. boten menapa-menapa wong kula piyambak ngertos. Nah. Kok panjenengan kalian kakang kula. Ya pancen dheweke iki wis dadi katresnanku saiki. Aku calon garwane Kakang Langkir. Sesuk yen sudi kowe bakal ngaturi Mbak Yu marang dheweke. Ngono ya Kak. Lah iya to. Ayo terus ngene wae. Saiki kok kowe dadi kedarang-darang tekan iki. Dadi lali to aku Kakang. Aku ki tekan kene iki mergo aku ki dioyak-oyak Kakang. Sing ngoyak-oyak. Kakang Grangsing. Oh. Menjangan Grangsing. Iso. Wis, ben, wah aku sing ngadepi. Tenan yo Kakang. Aku sing ngadepi. Ndi sak? Raminten! Ndi? Raminten! Seger. Kakang Joko Langkir. Wah, ora usah dirol-rolke. Yen ana luputku sing gedhe pangapuramu, Kakang. Ayo padha-padha. Aku ngoyak-oyak adi. Sik, kowe isih kelingan yen aku kuwi Joko Langkir wong sing kudu kok ajeni. Iya, Aku nedha nrimo banget dene kowe isih kelingen marang aku. Njur saiki karmu piye kok dadi tekan papan kene iki yen lunga arep lunga nyang ndi? Yen arep goleki sapa? Kowe takon wigatine lakuku, Kak. Allah, mbok yo le omong ki rasa dirol-rolke ngono kuwi. Jagat wasisaning Bathara. Saiki prayoga enggal kandhakno paman. Oh, Tak gajel kowe menjangan Grangsing. Wong ngomong karo wong tuwa kok sembrono karo cengengesan. Ayo dicetake arep kandha apa? aku kesel ngoyak adimu si Raminten. Kesel. Ayo nek kesel ya leren wis rasah ngoyak Raminten. Arep leren digondeli karo adimu. Sing arep sembrono karo kowe iki menjangan Grangsing apa pancen kowe sing ngetek marang menjangan Grangsing? Ayo kae kok aku sing tak alap apane nek kae. Aku ki wis kon geret-geret jarikku ngan. Apane sing tak geret-geret? Sing dijaret nggo napa sing digeret nggo napa? Moh ora tak duduhke. Cetha nek mung garah ta kuwi. Dasar nyoto, Kak. Saiki ngene tak kandhani yo menjangan Grangsing. Mumpung durung kebacut
Rening dheweke kuwi duwe sedulur, ya aku. Iya, Minangka Kak. gantine bapak lan simboke. Nek pancen kowe seneng, kudune ya ora nganggo cara ngene iki. Duh Kakang. Aku banget tresno marang adimu si Raminten. Nanging adimu kepeksa ora bisa nampa katresnan. Bener. Apa kowe lali? Apa kowe lali yen Raminten kuwi wis dirembuki dening adimu Aguna. Biyen sing nampa rembuke bapakmu aku. Ya kuwi. Yen jarene arep ngrabekke Aguna adimu entuk Raminten adikku. Raminten calon bojone Ya. Aguna. Heeh. Kakang Joko Langkir. Pangendikane para pinter. Iki nek mung ngrungokke radio no rek semare keblinger tenan iki sik pendengar. Mulya-mulyane wong lanang kuwi nek iso ngrusui bojone adine. Wis. Tetembunganmu dibesut kaya gurit ning jebul nyatane mung arep ngrusui marang darbeke adimu. Kuwi ora becik ya menjangan grangsing. Ora becik. Ora becik. Aja tok tiru ya Kakang. Lah berdol apa aku arep niru? Untuk mindak sing ora becik kok njur ditiru. Wis saiki bali. Ya ngene Kakang. Reh ning ketemu antarane aku lan sliramu no papan kene. Aja tok anggap luput lan kleru. Tak tembung no papan kene. Wis. Adimu Raminten tak peke bojo. Lho. Aku moh kok Kakang. Kowe emoh. Siji Raminten emoh. Ping pindhone kuwi jenenge ora sopan. Nembung kok ning dalan. Ping telune iki wis ana rembug karo adimu. Kakang. Yen Raminten ora oleh tak tembung Sik no diri. Aku krungu suaramu kok wetengku mak kruwel ras. Ya ijelono kae wae. Wis. Abang iki katresnanku jare. Wis saiki yen kena tak kandhani kowe bali. Kae wong ngendi? Kae putri ing Kediri. Putri Kediri. Raden Ajeng Daneswari sing dadi sesili. Aku ngerti yen Kediri ora kagungan putra kakung. Yen aku dadi bojone Putri Kediri besok aku kang jumeneng ratu ana ing Kediri. Jejuluk Prabu Menjangan Grangsing. Ayo nek kowe dadi ratu, sik ora ngerti dikena kawulane iki wonge ya kaya dapurmu kuwi kabeh. Yen tak peksa piye? Oh, kowe arep wani karo wong tuwa. Apa kok anggap duwe aku tiba tuwa njur ora bakal tegel marang kowe? Kakak. Aku lan kowe satemene sedulur tunggal guru. Kuwi ngungkuli sedulur tunggal welak. Soalnya jamake sedulur tunggal guru iku Suloyo. Syukur yen kowe isih kelingan perkara kuwi. Tak golekke jago sing iso ngalahke kowe. Loh. Oh, ngono ta. Tenan, karepen senadyan krimian dadi grojogan karepen tak kowe. Kowe ngupadi Putri Kediri. Iya, aku dipiloro karo wong Kediri jarene Putri. Kae galu wonge. Malinge iki. Iki to. Ayo iki. Butuhe kowe kelakon penjagamu. Ya, aku karo sik kae. Iya. Tak rampungane. Iki maling ning maling anyaran. Iya. Tak rampungane engko perkarane kowe bakune kelakon. Ning aku rembugno karo. Iya, tak rembung Tenan lho iki. Iya. Tak tunggu ya, Di. Iya, tak. Kowe ning mburi perkara iki tak rampungane. Mbak, Mung suwe aku. Ora sah arep ro kakangku. janjine ora rembukan lo iki kok. Malinge kaet. Iya nek kowe trimo sego wadang ya pangan. Aku arep nyekel maling. Malinge sapa? Sing Tak endi? rangket tak suwanake ning kraton Kediri. Lho kok arep mbok rangket? Nun sewu. Piyambakipun sampun wani gelandang panjenengan. Kakang
kakang langkir ki ora gelandang ning aku sing gelem digelandang. Aguna, Apa? kowe isih kelingan aku ora? Ayo kelingan to, Kir. Aku piye Kok Kir? Jenenge kakangmu ki sapa? Langkir. Ayo langkir kok. Oh, Ha, ya kok wis. jeneng Ya kok wis, aku nedha nrimo banget marang kowe, Gun. Ya ora ngono. Lah kok ora ngono, jenengmu sapa? Aku isih kelingan karo kowe langkir. Iya, Gun. Ya. Si Gun. Iki le ngrembuke aku ya. Iya. Mengko dhisik tak rembuke sing baku ke kelakon. Iya, mengko dhisik tak rembuke. Ning tak rembuk tenan ta. Iya. Tak tunggu ya. Oh iya. Pancen tak jodoh. Apa? Sing nyolong putri dalem aku. Nah, kowe gawe cilakaku. Mergo kowe sing nyolong putra dalem Kediri, aku sing dipiloro dening prajurit Kediri. Oh, upama karben kowe ora cilaka, panjalukmu piye? Aku Kowe tak piye? rangket, tak sowanake ning kraton iya. Kediri. Oh, Aku gelem. Sik. Aku gelem dirangket. Heeh, gelem dirangket. Ning nek gelem dirangket, tegese kowe ra sida karo aku. Sik, Iki adine sapa? adimu Yen aku dirangket, Aku ra sida karo kowe. mau rembuke ra ngono kok. Kok rembuke ra ngono? Njur sing baku nek aku ora bisa ngrangket kowe, aku sing dipiloro dipidana ning Kediri. saiki upama Iya. tak wenehi cara kira-kira kowe bisa nampa apa ora? Upama saiki aku kok rangket, Iya. aku rangketen. Aku ora bakal swala. Nanging sakwise aku kok sowanake manut kabar sing tak rungu jare sapa wae sing bisa nyewanake denajeng Daneswari bakal diparingi ganjaran. Malah kepara iso dipundhut mantu. Ngendika dalem pancen kaya ngono. Mengko yen aku kok sowanake Putri Daneswari tampanen. Le. Kok dhisik to. Tampanen. Jur sakwise kok tampa kok wenehke aku. Terus Lah njur aku karo dinajeng Daneswari, njur kowe ya tak ijoli adikku. Njur aku karo sapa? Aku karo sapa? ya nek pancen rembugmu kaya ngono aku Nek sarujuk. umpama kowe sarujo, saiki dicoba. Nek mengko dhisik. Aku wedi karo kowe. Wedine Merga piye? Merga piye? Merga piye? Adat sabene. Heeh. omongane ora iso digugu. Iki ra ngudal-udal wadi ning kene lho. Ora kuwi perkarane. Apa meneh ming ngadepi aku sing rupaku ming kaya ngene. Terus ngadepi piyayi sing ayu kaya ngene. Apa ora kowe lali karo aku? Ora bakal. Ha iya. Tegese iso aku tetep ora lali. Ora bakalan iki tok. Wis tok tampani. Cetha Putri Ayu duwe kalungguhan. Lah iya to. Kowe bakal dadi Kowe Sujono ya kena ning ora sah betarepan. Lah kok njur kok tawake lha aku? Mengko dhisik. Sing apal karo kae iki aku to. Kowe ki arep ngopo? Kang. Iki tak blakani. Dadine aku sida dirembuke. Iya sida. Kowe tak rembuke. Iya. Kae nek kowe arep sing tak tresnani kae to. Iya, sing rada empuk. Kaya apa? Kae. Sing tak tresnani kae. Iya. Raminten. Heeh. Kae iki nggonku kowe. Nggonakmu. Kae iki katresnanku. Reh ning aku karo kowe sedulur nek gentenan piye? Wis kok padake apa? Wong wadon kok nggo gentenan. Kok nganti kaya kurang wong wadon diarep dienggo salome. Ora ape. Aku arep sarujuk kaya rembuke langkir. Langkir tak rangket tak sowan ning Kediri nek aku diparingi ganjaran Putri Daneswari tak tampa tak wenehke langkir. Mesti aku njur diparingi Bebrayan. pangapura. Ya ora ngono ta? Aku bebrayan karo Raminten. Aku karo Raminten, si aku karo Joko Langkir karo Putri Daneswari. Lah mengko sing dikunjara sapa? Iki. Ya wis nek pancen ning kowe seneng tenan to karo Raminten. Nah, tulung to dinen. Ngopo? Besok manggone dadi siji ning omah. Lemlerok iki ketara tatapane iki tatapan harian.
Ora ki adimu ki karo aku ngarep. Ya aja kowe aja sembrono karo calon bojomu ya. Sri apa Sri? Oh pancen wis do lecek lambene. Apa kowe ya melu lecek? Raminten yo Sri. Ngono kok ngaku dalang ketoprak. Sutradara. Upama mengko kelakon dadi manten karo Raminten si Joko Langkir karo Kusuma Dewi Daneswari. Kowe ora umah-umah to karo. Iya. Njur sesuk kamare jejer kabeh. Engko aku kok ngrungokke tok kowe. Kowe rembugku kok. Ayo mesti yo upama dadi siji omahe, ayo dhewe-dhewe ado-adoan. Ya ngene wae. Piye? Reh ning aku tau nelake tresna. Jebul iku calon bojomu. Tresnanku ya. Ya aja nganti aku kuwi ngadepi lelakon sing ngono kuwi. Terus iki malah do seksenono wae. Engko sak rampungmu dadi manten karo Raminten, si Joko Langkir karo Kusuma Dewi Daneswari, rampung kuwi aku ora mulih ning Gunung Lawu. Duh, karepmu aku tak mertopo ning lengkaing Gunung Lawu, napak tilas sing dienggo topo bapak mbiyen. Niatku nglebur dosa. Aku rapati-pati medun saka lengkeng Gunung Lawu nek durung entuk pangapuraning alam sak isine. Aku njaluk karo kowe aguna nek resmi tenan bebojoan paduwa sedina ping 7 eling-diling werna loro ki eling. Siji aja ngucapke pegatan, loro aja ngembet-embet perkarane wong tuwa. ya nek gunemu sepisan iki tak rungokke. Senajan kowe mbiyen tilas maling, iya. Ning nyatane tembungmu kewetu tembung sing becik. Ya. Kabeh ki ora ming cukup dirungokke. Iya. Karus manut kene Karo aku njaluk pesen siji yo menjangan grangsing. Piye? Yen pancen kowe nyoto wis ngluluh diri, ya le arep tetak biyen disidake. Kowe ora urung tetak to? Ning kena dienggo ki. Mosok karo si anu kalah sapa? Role. Lho, jebulane ora tetak ki ya ora apa-apa. Kang. Ngene ya. Iki mengko mundhak kedawa-dawa. Antarane Joko Langkir karo Putri Daneswari kuwi kanggo nggambarake senadyan wong cilik nek gedhe prihatine. Wong tuane lelakone ya becik saka ngarep tekan mburi, tumeteh sing lelakon ya kaya si Joko Langkir ing ngatasé wong desa bisa dadi anak mantuning ratu. Nah, gambaran lelakon kok ngene iki ayo sing padha bakal nerusake urip prihatin lair lan batin. Kalamun wong urip iku sih diregeti nganggo rasa mangkel, rasa lara ati lan srih marang sepadha pedaning urip, kuwi durung jeneng manunggaling kawula lan Gusti. Mula seksenana sak rampunge kowe dadi manten sisa meneh. Aku munggah nang lengkeng Gunung Lawu nebus dosa. Ora pati-pati medun saka Gunung Lawu yen durung antuk pangapuraning Gusti. Kakang, kepiye wae kowe sedulur? Iya, Nek pancen kaya ngono karepmu kowe arep teruske apa kang digayuh dening bapak, aku melu jumur. Ora usah nangis rupamu saya elek to, wis to. Wong ora nangis wis Allah kok dadi. Iya, aku melu jumurung lan mesti wae muga-muga nggonmu prihatin lelakonmu sing biyen diarani Allah dening liyan. Bisa dadi mari kepara kowe besok bisa dadi tetulung marang sak padha-padha. Kakang, muga lelakon iki bisa dadi srana tentreming Gunung Lawu sak kiwa tengene lan Kediri, klebu wewengkon windu sajan sak kiwa tengen. Iya. Guyub rukuning para warga nggone padha golek sandang pangan diparingi lancar, Kakang. Iya, Ci. Mengko yen aku leren dadi maling, sesuk sing neruske budaya permalingan sapa? Lah wong kowe apik-apik ya bali merono meneh kok Kleru ya, Ci. Iya. Tangisku iki kanggo tangis nebus dosa. Tak tunggu anggonmu rampung dadi manten. Aku bakal mertopo lelakon iki bisa dadi sarana tumuruning kanugrahan ayu padha sesanti. Ayo tak
dereke sowan ning Kediri. Aku tak matur nasa dalem Sang Prabu. Ayo prayoga saiki bebarengan. Iya. Ayu, Ara ayu. Sing prayoga hati-hati Kakang Gangsing.